Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah puji syukur kecamatan ngarsa Gusti Kamau Kuwasa. Kula nuwun pajeripun para bisepuh ajis sabata sakeda bakten seyening para lenggah para pametri bute bagi mulya tegi katur kecamatan keluarga besan pangom ya temanten ingkang saking Semanggi Pasar Kliwon Semanggi Surakarta hadine ngrat kasampun kaparang rawuh wonten bahargian kalenggahan siang menika. Sedherek sakadang ngaturaken pambagyo wilujeng siang wilujeng lelegahan kanthi martu mardikane penggalih lan sugeng pinal sakadang keluarga ageng paguyuban campur saringkes cakrabuana menika ikatipun pangarsani ingkang hamengku gati kiyambak pacipun bopo Parino Soni ngajeng saking ngampu kesmoyoso ngemplak mboyolali. Kalau sakadang sowan derek mayu bagio ukin derek ngregengaken akhiripun bosipun cakrabuana kagungan hajat tasakuran wali matulurus netepi darami yang asepuh mboyong temanten atmojo jalipun asepun kamas ipung bayu aji saputro ingkang sampun sembutun daup sinatukromo kali kamas dian kamas bayu ngapunten bayu dian mustika sari. Mungkin saat itu kagungan hajat kawungku pancipun bapak Soni kalenggahan siang purwo matio terasono tasah bikantuk karahayun kalujungan lansak estu bikantuk ridho ugi barokah saking arso kusi ingga mokoso amin Allahumma amin. Kalenggahan siang cakra buwana soan rinenggan menikot catur serwati ugi karawan bintang tamu saking karang kadempel kula kanthi pratapas tunggal mboko sawiji Kartosuro sowanipun Intan Marga Reta katurat jumenang monggo. Yow, yow. Kasusul Mbak Ayu Sari Indah Orah Pak Kramat Pak Kramat Juragan Ciu Mbak Konang Mami Tini Sebloh Kang Wekasan gawane leh ngorjen. Mbak Yud, sapa jenenge lali aku. Dika. Bintang tamu kalenggahan siang saking Karang Kadempel. Kang Bagong ngatek kang ngatek kang blak tu ya kene ae lho ngedang-dangi syuting aja serata yang guyung cakra buana kalanggahan siang pripun emang kayak gedipun lelibur ingat maten katur bapak ibu kalderakan wilu jola legahan langsung ke ngerahapi pasugata sabun katur nyawici ngelaras nih bersaing brokonco cakra buana Indonesia semoga diwan. Salam pambuko cakra buana. Aku rumah sulak kau
salam pembuka saking kata-kata cakrabuana wonten ing kalenggahan siang katur Bapak Ibu sampun keparang rawuh pangajap mugi saestu mangga kidipun lelipur saged damel suka renane penggalih ugi cakalenggah iki tekan meneh to tibae gak ngerti nenek penyanyine meneh ingkang katemben kewala rawuh menika artisipun Bigo saking Karanganyar Atin Adudu. Oke, ngaturaken selamat menika kagem Mas Ipung Bayu Aji Saputra. Oke, sekalian Mbak Dian Mustika Sari, mugi saestu badhe ngebyur wonten bareng ingkang tansah langgeng, ayam tentrem dados keluarga ingkang sakinah, mawaddah warahmah, rejeki ingkang kathah halal lan barokah. Selamat Mas Bayu nggih. Mugi saestu dados temanten ingkang saling mengerti. Menerima kekurangan satu sama yang lain saling melengkapi. Ngaten nggih. Seperti saya. Nah, kaya aku karo bojoku saling melengkapi. Bojoku tok sing melengkapi, aku ora. Bojomu uta. Uta lambemu. Nglajengaken lelipur kadang-kadang cakrabuana kalenggahan siang. Ki sepisan suanipun mami sik mami ya. Mami Tini. Sekalian Kang Bagong. Aturan semenang semoga Cakrabuana Indonesia. Pripun. Kok kowe ngumudeng sing kari dhewe salalalala. Lah kepiye to? Ya kok kulo namur to bukan ya mudeng salalalala. Iya. Lebih ya to. Ya Allah. Ibu, suara apa petuk ya? Alhamdulillah. Sehat nggih, Bu nggih. Aku mung gumun cah sitok nggih. Ngopo? Bocah kok mung setugel kemakine ra mekakat. Kok kemake piye to? Kepiye to kowe iki kok setugel kepiye iki kene iki ya komplit to setugel untu. Komplit. Nek komplit iki dedek kaya ngene iki komplit. Nek ngono kuwi setugel. Cara wong jatah mung separo kok. Lah ya kan mengikuti zaman Mas Bagong. Zamane zaman modern. Zaman modern. Iki sing lagi ngetren kan bonsai ya. Yang kendaraan padha diceperke. Ya, iki menungso modern iki ngene iki. Menungso diceperke. Mula gumune kuwi, Mbok. Lah piye? Atase wong setugel kaya ngono kok ngidap-ngidapi. Wong sing utuh kaya ora tanggapane jarang-jarang kok setugel ngidap-ngidapi rae rame. Ya alhamdulillah. Awan iki aja ngomong tanggapan lah. Aku dhewe iki ya kaget lho. Aku ya kaget kok. Aku di jawab Pak Sony. Tanggal semene kosong pura tak balesi. Kosong Pak, aku ya ngono. Ya engko melu cakrabuana. Terus wingi ngirimi alamat. Alamate sesuk neng nggone tanggoku ngono. Kuwi ya padha karo aku le. Tibake kok sing digawe kok Sony dhewe. Sik tak tekok. Sing duwe gawe sapa? Pak Sony, bose cakrabuana. Iki sing digawe juragane dhewe. Juragane. Wah, tuas ra nyepake amplop aku. Ora. Lah terus piye iki engko? Piye apane? Apane sing piye? Aku karepmu piye apane? Tekan kene dodo sangka ujung etan tekan kulon ki. Aja sumelang. Sing ngejak aku sapa? Aja samar. Piye? Aja samar Pak Sony ki piyayine sembodo. Ora kok samar. Takon kanca-kanca cakrabuana kan ngomong neng gone tanggone iki mau wis dicepaki. Wis dicepaki. Dicepaki 10 yuta. Berarti kene keketung termasuk. Iya, ya nek gur dicepaki tho mbok dikekke ra roh aku ya ora ngerti lho. Dicepaki tho. Yes, ora dadi ngopo. Nek ya matur sembah nuwun dere mayu bagyo. Mugi anggenipun kagungan hajat wiwitan tengan ngantos paripurane pahargyan pikantuk kalujengan. Sabi baripun kagungan hajat mugi rejekinipun sempulur tambah kathah keluargane nggih ayem tentrem.
Iki mangan roti neng pinggir sumur. Mugi Pak Soni panjang umur. Kowe apa Mbak? Dongamu. Nek mau mangan roti. Mangan roti neng pinggir sumur. Mugi Pak Soni panjang umur. Oh iya. Nek aku tuku roti menyang Dayu. Muga-muga Pak Soni manggih rahayu. Nah, kowe apa, Gong? Nek aku jaman modern. Piye? Iki taun arep ngancik 2022. 2022. Nek ngaturke panuwun kuwi sing rodok modern sithik ya tek-teke nganggo lagu. Oh, nganggo lagu. Piye, piye, piye? Dadi yo Pak sapa sing digawe? Pak Soni. Pak Soni. Engko kleru ihing. Nano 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 nano. Pas, Mas. Matur nuwun Bapak Soni sekalian sampun kepareng nimbal hiburan kanggo ngregengake sasana pahargyan mugi pikantuk berkahing pangeran ndongake ngono. Oh, kendange we mempeng ora nganggo ngene. Udu nganggo ngono. Ndongake Pak Soni ya ndongakne anake. Oh, nganggo ngene. Ya. Dadi ben bagaimana ngono? Iya iya iya. Jalukmu nganggo ngene ta? Iya iya iya. Aku ngalih HP. Anake Pak Soni iki pegawe. Paling benade dadi pegawe. Gaweane ringan turu oke duwite. Anak loro kabeh pinter sekolah. Bisa nyenengke wong tuwa kelorone. Bisa nyenengke wong tuwa kelorone. Sak kelorone. Tegese bapak lan ibune. Oh ya. Dadi donga kuwi ketoke sepele ning pas. Nah, yo warna-warna leh jedanane donga kuwi. Yo donga nggo batin yo iso. Yo. Mula ki donga kuwi ya iso nganggo ngomong ya iso nganggo lagu. Beda karo aku. Kowe piye lho? Aku ngono te anake wong ra duwe. Tanggaku nuntun Honda, aku mung nuntun cempe. Tanggaku mangan iwak, aku mung mangan tempe. Tanggaku mangan endhog, aku mangan endhogku dhewe. Seneng. Seneng aku keri dhewe seneng aku. Aku ya seneng. Wes. Angger tiba. Wes bakok gen bosok. Doke dhewe dipangan. Lan aku arep mangan. Kowe pikiranmu ki aja tekan ngendi-ngendi. Tegese aku ki ning warung tuku ndok, ndok pitik. Ndok kuwi nek wis tak tuku duweke sapa? Ya duwekmu. Dadi pikirane aja sing tekan. Lah nek kuwi lan ndok pitik yo le. Lah ya sing pikiran tekan ngendi ya sapa pikir aku mau nang kene tok kok ora tekan ngendi ndi. Ora tekan ngendi ndi. Ora. Ya duwe tekan. Ya kadang duwe kadang ora kok. Pikiranmu nang ndi le? Nang kene jero kene. Oh lah. Sik tak tekok pikiranmu nang ngendi? Nang jero kene. Pas ke oh nang kene, Mbak. Oh iya, berarti pikiranmu nang kene. Ya, atur paring panglipur, Mas. Lalipur, butine manut. Lalagonipun napa? Anu. Apa? Ya pelok pas sak metu-metu. Manut. Ya pelok. Kene nang kene. Kowe bawa Pak aku sing bawa. Sing gedhe sik, sing gedhe sik. Sing dijumbuke karo gandengane ketoke ya cocok serasi ya. Ya wis. Nenem Mas, nenem. Nanu nanu. Tok-tok e ngepaske laras. Kaya permen ae nanu nanu. Aja turu. Tiba nih sinti kailik Soni. Lah iya toh. Orang, kono wong bawa mbok senggak iki model. Senggak iki sopo lah. Kowe mau. Aku muni tiba nih sinti kailik Pak Soni. Jatik rata toh laras nem kok nganggu senggakan. Ojo turu. Tiwas ragu amplop. Pak Soni ora butuh amplop. Butuhe. Butuhe ora butuh apa-apa. Ya sembodo kok. Ngono kuwi. Degae ora nampa apa-apa Pak Soni iki. Awake iki ora nampa apa-apa. Sik rungokno. Iki omong nyepaki kotak tok ngono tok. Lah kowe dijob rene ra dikandhane sing digawe Pak Soni kok. Lah iya. Mula sembodo. Ning mesti nek diomongi patah ora budal. Ya budal jenenge seduluran kok ya. Gamblonge kok kowe rejagong. Ora.
Lah ora teh gawa amplop takon ngiseni. Pak kekrek. Ora usah kuwatir yen karo Kakang Musoni. Iya ya santai pokoknya. Nah ngono. Pokoke engko kene permintaan. Apa? Sing di omah kudu nyanyi. Oh. Iya. Gimana nek permintaan ngono. Waduh. Aja turu sore kaki. Iku ora sedina utuh karo aja turu sore kaki bae. Kosek ta. Oh iya, ana tutuke ta? Ana dewa langlang jaga. Tetulah sandang kelawan panganan. Panganan. Ya ora apa-apa bojone Bagong. Bagong iki sing digoleki ya gur panganan tok. Lah sing bener iki apa? Pangan ora panganan. Sandang kelawan pangan. Ganti to. Aku pas ajaran kuwi pamit nang mburi. Kowe iki duwe apa kewah karo pambyawarane kae? Apa ta? Ya kae senajan to kae ya bocah cilik ngono. Elok suarane. Lah mula kuwi wong nek menungso kuwi ora ana sing sempurna. Ya, mula nek kleru kuwi tekok penere apa? Pas ajaran kuwi aku pamit nang mburi nguyuh. Ngono lho. Ora mlebu. Ora mlebu. Ya nek kleru kuwi wong sak wajare kok. Ya. Sandang kelawan pangan. Aper. Aku seneng kok karo mami sebloh ngene iki. Piye, piye Kang Bagong? Kowe ora keloro-loro. Lah keloro-loro iki kepiye? Iya. Si Gendok sapa jenenge? Intan. Heeh. Mengo. Piye? Mas. Nyang ati piye mau? Sari. Mas. Coba. Ajam tentrem tak kandani kemari pahloh jinawi pas surian ngene iki nek ning panggung aja mbok sia-sia yono ibarate ngene wong ayu piye Kakang wong ayu tini sebloh kawaripun Kakang Bagong bar lah piye to nek wong ayu ki mbok jenenge se apik to le aja tini sebloh ngono lah terus jaluke sapa yo Nandin wong ayu Nandin Nandin dekol memlacot kuwi. Lah piye to? Kuwi lakone apa? Kowe kuwi tak gandrung sebagai bojoku. Oh, tatamen aku bojoku. Heeh. Ya Allah. Najan rupamu kaya totok wae ning tak anggap ayu ngono wae wis. Oh, tak tapuk engko. Lah kene rumangsamu ge apa bagus ngono? Eh. Lah. Wong ki nek karo wong lanang e ora kok. Ngono kuwi. Wong lanang ki karo wong lanang mbok sing. Lah iya. Ngono lho. Dadi kowe kuwi nek karo wong wedok ya aja sia-sia ngono. Aku ki halus kok kowe mabrok to. Lek mableng lho iki. Apa ya lara? Lara. Mula nek karo wong lanang kuwi ya sing halus. Nek dirayu, didadekne bojo ya sing penak. Ngono. Heeh, piye Kakang? Duh wong ayu, tini garwanipun Kakang Bagong wong ayu.
Piye Kakang Bagong? Mangerti yo tresnanipun Kakang Bagong mung kanggo slirahmu. Ora ana wong wadon liya kejaba slirahmu sayang. Semono uga katresnanku kang tumuju marang sliramu lho Kakang Bagong. Tenane. Ora ana priya kajaba mung sliramu. Walah, bener apa kandamu wong ayu? Bener Kakang. Kesaksiane langit lan bumi nek tresnamu mung kanggo Kakang Bagong wong ayu. Ora ana priya kang tak tresnani. Kajawi namung Kakang Bagong piyambak. Wih, elah. Matur nuwun ya, Nak. Donga dinunga. Donga dinunga. Muga-muga kowe lan aku awet momong anak putu nganti tekaning yaumul akhir ya, Nduk. Lho. Nek wong elek ya digandrung ini aja kok mbok sia-sia. Kuwi jane wong tuwek-tuwek do ngopo to? Kowe iki ya nyeneng not ini sebelah sithik ngono lho. Wis wong tuwa mbok sia-sia kaya. Aku keloro-loro lho. Lah iya. Sumpah. Lah wong ngene iki gek terus sing ngendang kuwi lho. Sing ku ngelem karena ra karo-karoan iki gek nyeluke Mbah Uti. Napa ra keloro-loro? Ya, wis ora apa-apa sing penting awake sehat, panjang umur. Ditutup, Mbak. Ya. Wong melek sabarna rimu ya wis suwi banget ora metu. Iki yo arep tak tokke lagu sing wis lawis. Ora tau krungu nganti. Iya. Monggo diaturke diajeng. Aku terus dadi patung. Lah ngopo? Lah mandek. Lho iki pancane ya mandek. Mandeke iki ora dadi ora nganggo kode langsung mak jreg. Dadi wong obahno langsung dadi patung. Lho. Kowe sembrono. Ngene iki jenenge suwuk grupak upamane ngono kae. Aku paham. Ning kene pas obah iki kleru dadi ngene. Ngene iki nek ora dibalekne kan engko ya ngene terus ngono lho. Oh ngono kudu dibalekke. Balekke le. Kose, nek balik ke ya sing penak. Ayo. Ngono. Kudu nganggo mumbul. Nganggo jenglingan sithik men semangat. Dikira boko ngetok. Ya, ayo bacot ke. Guyang guyu. Guyang guyu. Terus mesam. Mesam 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 mesam. Mesam mesam. Saja arep mundut mundut mundut. Mundut apa wong ayu? Aku. Hae, hae.
buwe cakrabuhane jane lok tenan. Welok. Derek latihan nggih Mas. Ampun didukani nek kleru nggih. Kene wong bebe kok Mas. Ora iki sanek peraturan kok. Peraturan saka Pak Soni. Apa peraturan? Ora nampa wong tuwek latihan. Orang nompo wong tuwek latihan. Lah ning latihanku beda kok, Gan. Lah opo? Ora latihan guyon maton, latihan golek duit. Aja ngono to, Le. Ora, Bu. Ya senajan to aku ki tuwa, ngono kuwi ning aku ki biyen ya wis tau perawan. Kowe kuwi biyen ya ayu, Mbok mesti. Ayu. Nek kaya penyanyi ki no kira-kira kaya sapa, Mbok Ayu? Lah nek kok Athena Duduh, Intan, Sari, Dika lewat. Elok lho, elok. Lewat ayune apa lewat apane? Lewat depan rumahku maksudnya. Oh, lho. Ya. Wes ben. Mak. Aja disia-sia. Wong tuwa ki dihormati. Madhep ora napa? Tuwa meneh. Aku mung bingung. Ngarep karo mburi kok ora nek. Ora nek bedane. Padha wae. Oh alah, Gusti Allah. Aja makmek-makmek. Kaya ngono kok ya. Ya urip ngono. Aja ngono. Ah, mbokku mbiyen ke leng ngelem aku ra umum. Wah, mbokmu ngelem piye, Mbok? Anakku ayune ora umum. Wih, ngono ya. Wah, elak. Mbiyen laire kancane do mlumah aku mengkurep kok. Dadi nek disawang ampe burine karo ngarepe. Iya. Ayo bajutke. Sinten niku? Wasul kacamatan Bapak Pambiworo. Diki kula ngajakaken lelipur sawanipun Athena A. Duduh Cakrabuana Indonesia. Pote nganti rampung lho iki. Domongi ngeyel. Kok diomongi ngeyel ki ngeyel kowe ngomongi apa? Teko muwe telat kok ngomongi. Domongi lek nyeluk ki sing komplit. Sing komplit kaya ning nggon sosmed kae lho. Piye, piye? Sosmede piye? Sosmed ki apa? Sosial media. Oh, da. Iya kepiye kepiye? Athena Duduh au au ritu dudu deh. Encit bul ter. Ngono baleni ndang pisan engkas kudu sing bener. Lah mbok bosok ya napal ya. Doi doi. Wong jeneng sak semoyo saka mbok nggo dhewe lho. Athena Duduh. Iya wis aku ra peter. Rada melengkung. Aku ra iso. Kok e. Wong kene ra ndek bangkean kok kon nyinangine. Ngawur ae. Ya kudu sesuai. Sesuai. Ora sesuai. Ora sesuai. Bu wis Athena ngono ya Athena Duduh. Musik komplit engko. Iya ya Athena. Aja cerak-cerak kono. Aja ning kono, aja ngadeg ning kono. Piye ta kita? Nyolong kok. Enek kotak semkene mbok colong.
Iki yen nek kotak lho nek. Ngalih Rajana. Nah, marai ngrugekke sing digawe. Ya ya. Rodok rene. Caetan. Galo wedi. Aku iki menungso dua asu kok mbok geret. Mas manten rodok wedi girap-girap ngene. Ya ora. Kok ndak dikira dudu wong. Rodok rene. Ganti mic ada digeret kabel, Bu. Kene. Wis, Kok ndak dikira dudu wong. Lah iki ya wong kok dudu wong kepiye to iki? Nganggo klambi sik. Mlebu. Iki edan kok piye to, Den? Aku ki elek-elek ngene iki ya titahe Gusti ya menungso kok mbok adahi plastik iki rumahmu po gori ya. Nek katokmu karo klambimu kuwi ora matching. Ya Allah. Cah. Cara cetok, cara cetok. Wong katok karo klambi ora padha kok. Ya kudu padha ngisor ngisor ireng dhuwur ya ireng. Nah, ngene lak matching. Nah, iki apa to metutuk iki? aku ki arep mbok dadekke apa? Awan iki. Gen dikira uwong. Oh ya wis. Banyak uang kok malah kaya ngene iki lho. Nah, kok cah cilik-cilik lak ya ora wedi. Lek mau Lek mau ki wedi. Wis seneng kowe, seneng kowe. Lah, glo cah cilik-cilik guyu to. Ngono ki ora medeng. Nah. Nah, mi. Nah, ngene cah cilik-cilik lak ya guyu. Mi. Iki kempongnya sapa? Anak Ina iku. Eh, kempongnya anak Ina. Mi, mi, mi. Nah, tepuk tangan teman-teman. Yo. Bayi kok bayi kok cerewet te rom nangis terus. Witena bayi ki yen nangis kudu kowe dadi ibu ki sing pangerten. Yen bayi nangis ki ya sok ki ngelak, ya sok ki ngompol, sok luwe ngono lho. Dadi kan ya tanggap sasmiti. Sasmita. Ya sasmita ngono lho. Dadi mbok ki ngono kuwi. Banter. Wong kuwi wis ngombe wareg, berarti luwe. Luwe. Anake luwe. Kok sik sabar. Iki gandeng iki cah cilik ora iso mamah dhewe di mamahne sik. Hei. Urung mangan sik. Mah gila iki kowe. War bot dublake ngono. Lah kowe iki cah cilik urung duwe untu. Ha iki apa? Ha. Urung duwe untu. Engko ora tedas. Ngono lho. Wis sak. Karo nyanyi. Karo nyanyi. Ya iki ngaturke selamat iki lho kagem Mas Ipung. Mas Ipung Bayu. Kalih Mbak. Lah ya, kalih Mbak Dian. Mbak Dian, semoga menjadi keluarga sakinah mawadah warohmah. Amin Allahumma amin. Tinggal pikantuk momongan. Selamat Mas Ipung nggih. Putrane Pak Soni kok ya ganteng eram ya. Kok beda karo pake ya? Aku kok malah anu ora yakin ngono ta. Ora yakin. Heh. Lah buke ya cantik lho. Lah iya, nek ora yakin karo Lek Soni. Dadi wong kok tumbak cucukan. Wong ngerti nek bapake Mas Soni ki bagus kok ngomong elek. Lho, kaya ngono kok bagus. Wah, jajan ande gawe iki mbok yo ditotok rama ngono ya. Lah piye? Dadi bapak arep mantu. Arep mantenan, rambut iki mbok dicukur-cukur sik. Ha iki wong ande gawe apa gali? Yo gen gaul kok ya. Gaul. Ki diaturke karo nyanyi sampean. Ki Mas Manten jaluk lagune apa? Mas Ipung, requestnya apa Mas Ripu? Apa? Cinta tak terpisahkan. Bidadari. Pentil kecakot. Pentil kecakot lho. Napa sih Bu? Apa kicing miring? Ora ngerti. Apa? Anu Lek Soni njaluk lagu apa? Mumpung lagi. Pak Soni napa Pak Soni? Lagi. Mumpung tak tari biasanya ora tau tak tari. Engko terus ana ujunge mbok tari terus njaluk apa ngono kowe. Alah boten. Manut lagune
diatur anak diatur ke jawanan nih ya jawa sih jawa sih geng-geng jenengan bawa langsung aja penyanyi nih oke ayo wes diatur kok sih domah yuk kok nyanyi nopak gini ayo diatur ke anu wae lali janji nih nopak gini ayo kita nyanyi bu ye. Sehat ya bu ya sehat ya bu Pak Sony Bukinah pas apa mau Bukinah. Iya, Bukinah. Mugi-mugi niki alhamdulillah pun berjalan lancar, mugi-mugi cekap ngajeng turah wingking. Amin. Parikan kanggo Bukinah. Piye? Piye? Tuku blewah cacahe kalih. Terus? Bukinah mugi meteng malih. Amin. Oh alah, wis ora iso. Wis sepuh. Ah sepuh ae lek sone jek ngengsreng kok. Sepuh. Aja disawang sepuhe. Oh alah. Ayo lali janjine. Lali janjine Mas Hanu. Ayo lali janjine. Ayo. Aja ditabrak. Apa? Sayaku. Lah saya larang. Saya larang. Aku ora iso ngerem. Ayo rana. Diaturke. Ya, kaca-kaca lali janjine monggo. Apa? Sik kurang sip. Kurang sip. Sik. Ana sing kurang. Sik. Apa to Ten? Kurang sip kuwi. Kurang sip. Klambine kurang matching. Aku nontone nggon TV tiba rupaku koyo ganti. Sik Mas ewaki. Ganti. Kurang matching. Kurang pas. Klambimu iki kurang pas. Tumrape menungso kuwi kurang pas klambine. Ya. Iki apa? Apa? Cah kok do repot dhewe. Iki dastere sapa to? Nggone Ina. Bayuh wambune lha. Iki ora tau mbok umbah apa piye to, In? Walah, jare bar golap. Lah ngene kan wis padha kancane nganggo gaun. Ora, kowe iki normal ora to Ten iki? Lah ngopo? Opoane nggo daster kok walik iki lho. Oh, mripate. Ora apa-apa ya ngene iki sing bener. Engko nek blewene ngarep ndak aurate keto. Oh, dadi nutup aurat. Heeh, ngono lho. Aku ya. Oke. Walah. Duduk manis, junjung. Aib ayo. Sikilku nang ndi? Sikilku ndi? Kosek to. Iki lho sikilmu ketutupan iki lho. Nah, ngene lah ya. Nah ngene ben imbang kowe karo aku karo kene men dedeke iki imbang. Gen padha wayang dadi biasane nek wayang kae dirogoh wong iso. Wayang tengul. Iku udu kok. Udu. Lah iki wayang apa? Iki wayang wong kok. Wayang wong iki dadi joget dhewe ora dirogoh. Ora nganggo dirogoh. Wis nyo. Apa duwe? Urung tukul. Janjane puncak neng ngendi gelagatmu sajak nyopriani atiku suk jana gawe kencan karo wanita liya ya puncak sanusi
Polae kaya ngono. Gen gelis gedhe. Sopo ne? Kowe. Lah sak modare ora gedhe kok gelis gedhe. Gedhe apane? Ngopo meneh diangkat meneh cah edan iki? Junjung sik. Parake nyandine to, Tin? Lah. Oh, arep tatur. Duno to, Tin? Iki arep mbok gua neng, Tin. Aja dada. Ya Allah. Tamune iki ya akeh mosok ning kono terus. Iya ning aku iso mlaku lho Den, dikira lempoh kowe iki lho. Gendang cepet lu timik-timik kesuwen ngono kae. Sampun pirsa nggih Pak nggih. Derek urung ijian urung. Monggo lek adoh iram to lek wayan jagong muneh kene ya. Kuwi Pak Dek Son kae to? Iya no. Lha adoh meneh. Adoh iram ya. Kancamu. Kanca plek karo Pak Soni. Jancane kowe nek wis ngopo iki nganggo dasar ki yo ngene kok enak. Nek nganggo pakaian ki sing bener ora diangkat-angkat, aurate ketok. Alah mboyak. Nah ngono, yeah. Aku sing nyanyi nutup iki, Mas kentil til til til, tulung kendangane sing rada rada mikir. Sik joget gen Mas Uncek. Nganggo mikir rada ruwet iki gen. Rada angel, rada angel sithik. Heeh, ngono. Oke. Iya, iya. Siap sayangku cebol. Oke Ten. Ya. Saiki mik ora? Mah. Bocah nek ngethek kiram tok iki sesek sasuwene corona nek tambah koplakmu kaya ngono. Maksude mik teh, mik teh. Mik aduh. Lha apa? Lah kowe ngethongke mik ora ngene kok. Janjane puncakne. Joget, joget. Gelagatmu. Oseh aja medun. Apa meneh ah. Nah kene. Pangapunten, Pak mriki kaline tebih mboten. Ajeng gua batang riyen. Mas aja Mas, aku jek digunakake bojoku kok Mas. Kowe ngelokke aku batang ra apa-apa ning bojoku jek gelem kok Mas. Dasare ina. Ampune ra ukur tenan ten. Dasare ampun. Sisan sing reget kok ya dadak kubah. Piye toki? Lah piye toki? Terungan. Iki Pak Soni mau kon nyanyi kok. Napa? Manut. Manut. Kenapa? Oh sik, Pak Soni sik. Penyanyine engko keri ra apa-apa. Aku sumuk lho ten ata copot lho. Pak Soni diaturi. Heeh. Monggo Pak Soni. Pak Soni yo. Yo lek, lek Soni. Lek anu, Pak. Pak Soni monggo. Alah alah alah. Monggo, monggo. Oh mike monggo. Pak Soni kaya merek sempak yo. Sembrono nang larang sempak. Nggih, nuwun, matur nuwun. Dumateng para tamu sedaya ingkang sampun kersa rawuh wonten dalem kula niki. Nggih. Kula yang niki menangkani pamrihipun saking para lenggah sedaya nggih. Asuwun nyanyi setunggal lagu. Oke. Megat Tresno. Apa lagunya? Megat Tresno. Megat Tresno. Wah, kaya MC Dandut ya, Cak. Iya. Ya suarane kaya MC Dandut. Laporan okay. Ya. Oke. Okay. Berikut hadir satu tebang Megat Tresno bersama Pak Soni. Inilah dia manusianya. Manusianya. Sendiri Pak Soni apa duet sama Ibu? Apa sama oh sama penyanyi. Sama penyanyi yang mana mang milih? Apa Mbok sebelah? Hah? Gomik kana lo. Megat Tresno. Lagi Megat Tresno. Oh ngunjuk riyen. Nggih.
Ayo dhewe sing nyawer. Oh, karo anakku wedok Intan. Iya. Ngancani, ngancani Pak Enduk. Niku anake jenengan to? Buat cekating telecek to anakmu iki. Oh. Nggih, Pak. Iya, iya, iya. Kabeh anak-anak buah ngonten lho. Dadi anak buah. Iki bos Cakrabuana kok ya. Piye? Ora sida. Oh. Wong sumuk dicopot kok wis ben. Iya. Mriki, mriki, Pak. Kesane ke syuting. Selirang
sing kuasa. Aduh saking dia tamu dapat kalau lambat dapat wes elok nah suarane kaya to, Pak, suarane Pak. Kaya ganti kaya Sony Jos yo ora Sony Jos anu betan ngaturke bot gua anting-anting to tiba ing mau sebanuan ngapunten Bapak Ibu menika lelipur kasigek wedal wasul kecamatan Bapak Mas Pambyoro sumang lulus ora rejo lujeng mboten wonten alas dol punapa awet saking jero pangestu para pilih sepuh, para tamu sampun kepareng rawuh. Bapak Ibu sampun kepareng kuntur dan akan tutup. Ya, kata-kata cakrawana monggo kacau wisakan lelakon gelo. Lumantar suwanipun Mbak Sari Zio. Mbak Sari kene background-e gen apik. Ora ketok ya Dedek Unjan. Ora, iki background-e gen apik tukang syuting nang kono. Di sini. Nah, nggih background-e gen apik. Heeh, bener. Soale iki di streaming karo sunane video syuting. Oh iya. Kaya ngene lakonku. Ordine jero mang tambahi kawe kelo ati selawase bercak pase zip ya sampean iki kok ron terus sing apa to ora apa-apa bolomu niku lho to nemoni kancane oh nemoni kancane koyo ngene kasih kembali Mbak Sari satu tembang irama seragen gelo kaaturaken kempling kempling rondo kempling nyanyi ki mbak bapake Pak sinten asmane Pak Dwi duete kalian Mbak Dika.